Ingkang salajengipun acara badhe kalajengaken Risang Suba Manggala dalah para pengiring badhe murwakani tindakipun para siswa kelas 9 ingkang badhe lumebet wonten ing sasana adicara. Samangke Sang Suba Manggala badhe mijil saking Wisma Pelerman saking pintu utama tumuju wonten ing sasana adicara. Enjing bidal gumurung saking jroning praja angkunging tanpa lakaswa abra busana nira lira surya wadalira saking jalan iki harsa madangi jagat aning sapucaing wukir merebabah kang sumirat kena soroting surya mega lan gunung-gunung